Tumut Tanglet, lokasi nih Keraton Majapahit Tempuni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majapahit Study Group kali ini memfasilitasi para netizen yang ingin tahu lokasi Istana Kerajaan Majapahit. Penelitian mengenai letak Istana Kerajaan Majapahit baik secara ilmiah maupun secara metafisika masih menuai misteri. Kali ini secara metafisika kita akan berbicara bersama Mbah Tuminah. Assalamualaikum. Waktu kali Egar. Tumutan gelet lokasi nih Keraton Majapahit Tempuni. Akhir dunia nih ki petuk sampean. Sing jaman biyen ki akan teng desa pundi? Kencana wungu. Troloyo. Kencana wungu nggih. Kencana. Niku istanae kencana wungu. Lah nek kerajaane teng Pendhok Wagung nika. Niku ngene yen saking Bapak Tiga Jam utawa saking sakti ne dadi diringkes kabeh mung mesti ketok mimpi mau nek pun akhir dunia sampean iki. Dise nek sak niki nggih ngeten iki wujute nggih ngeten iki. Bijing nek pun bali Indonesia sampean iki nggih. Enten rukul danten Majapahit nggih rukul Bapak Tiga Jam mboten mati kok. Nggih, mukso. Mboten mati. Dadi binjing-binjing dinanti. Majapahit dikerangan munculi binjing napa wulan napa taun napa binten wingu binten taun mboten ngerti men saged ngarani. Tapi mesti muncul. Mesti digelar malih dunia sampean. Iki sampean kula aturi prisa nggih. Titik mawon kudu sing sabar nrimo pantune sing kuwasa kudu sing ayem tentrem karo Gusti Allah nuwun kali Gusti Allah nggih napa-napa niku tanduran Gusti Allah mboten kukul dhewe kedil kedae nggih nuwun kali Gusti Allah enten jodoh enten bojo Gusti Allah enten loro enten pati Gusti Allah enten sugih enten melarat Gusti Allah lah nggih ta nyawa ini tanduran lakoni. Cukup esok sore kali Gus Dalang gitu. Katun mboten enten rogone tok nglendang. Kan sing ati-ati. Donya sampean iki mucuki mung kasih. Ngaling nggih Pak Nut ade tanglet niku. Lokasi istanae Kerajaan Majapahit kau tunggu di ya. Istanae ngene niku. Kencana Wungu. Kencana Wungu kan. Kerajaan itu Pendhok Wagung, Pendhok Wagung. Penelitian Istana Kerajaan Majapahit. Penelitian mengenai apa, Kang? WhatsApp, Kang?
WhatsApp. Oh, dia pun. Kenapa?